Ini ku yo, aku ki cilik aku iku ya seurung ana zaki. Wong kene ku senengane ziarah nang Mbah Hamid. Mbah Hamid sik sugeng lho iku. Aku ku kepingin mesti rombonganku yo sak elep ngono ku sak bis ngono. Aku takon-takon teng pundi sing ngoten niku aku. Wah anu kula njaluk kula sik bik ngoten, njaluk yai njaluk maknur ngoten kula bik ngoten. Teng anu Mbah Hamid. Oh, terus aku sesuai kepingin. Terus aku ngomong nah yai, lah kalau kok kepingin saya silaturahmi teng Mbah Hamid. Oh, ngono ya. Aku kepingin Mbah Hamid ta. Nggih. Oh, Mbah Hamid ngono wali. Aku ngono sik kotor ambek awakmu. Ojo. Oh, nggih. Terus mari ku kawan sampai suwe bisa sampai pirang tahun. Terus sono anak zaki ku terus di mantreng gini ku ono gawe masjid gawe musola wong iki lek ziarah nang kono ya rombongan-rombongan. Nah terus akhirnya wong gawe bangun musola iku mang undang Mbah Hamid di nang dalem iku. Pas mari ngresmekno musola niku ya iku seneng sawah pas mulai itu kok jam 09.00 aku ya wis mulai jam 09.00 esuk kok menasul Pak kok kudu mulai aku po lah ya pas mari atus ono terbang ku mlaku koyo ono terbang ngarak manten ndi apane takdik terus aku metu Mbah Hamid dikarak karo biasanya nek senengan terbang mesti lek sak mobil mesti wong 6 sing nggawa terbang iku. Aku mlaku teko manten kono teko wong sing terus ana musala iku mang mlaku rene iku ndek karak terbang mbek anu sakit. Aku mbek apa kok kaya anu terbang mlaku. Akhirnya mlaku rene. Terus dadak menggo rene. Aku mbek apa kaget ya. Loh, Mbah Hamid. Akhirnya gopo ya. Waduh, Mbah Hamid ya. Terus Pak urung tahu nang kono iku. Pas urung tahu. Dan memang rumah sawah iku masih akeh dosane kawane. Akhirnya mlebu. Ya iki langsung dicongklok mungkin kayak dicemes nang ya salan. Nang Mbah Hamid. Gus. Nggih, Mbah. Kon di sampean tuku saben. Oh. Sampean ro ya Gus, Ka'bah ya Gus. Aduh. Kina mung gambare mawon dereng semerap saestu Mbah. Iya tapi wis acan gambare tapi sampeyan lek wis roh. Nggih saestu. Ka'bah ku nakalan ya Gus yo. Gelem nek parani mau marani lha iku. Terus akhirnya ya nggih Mbah. Pun saya panjenengan dalem mboten wonten teng dalem jenengan. Dereng wonten kelanten dalem. Kathah dosane. Oh ngono to sampean. Nggih saestu. Dereng wonten dateng sewanteng jenengan kanten. Terus saya gini, mungkin saya kita ajak nang omahku gelem sampean. Di kerso Mbah, kerso. Mulai kok kene, modho temen nang dalem iku sing ngenteni akeh tamune. Modho teko montor. Iki calone gantiku. Kalau aku mati ya iki sing ganti aku. Iki wong jabung saka lira. Ganti nang waktu bisa mlebu nang dalem terus marek Gus dalem Mbah sampean tak jarine perlune apa Gus sampean tak janji takon bangun masjid gelem sampean sanggup sampean aduh insyaallah Mbah gelem apa ora ngono insyaallah Mbah Insya Allah sampai pintar takon ke masjid 116 masjid janji apa rasa Insya Allah. Nah sama tak kayak bunci kayak bondone gitu loh kayak bunci saya sama tak sama tak kayak bunci sama pilih sih terus pun deh Mbak kayak bunci luru terus lurus tali sambil sing di satu antaranya setali milih sing di sampean dalam milih sing setali mawon Mbah
Apa kok milih Stali maksudnya? Nggih, lha nek 200 niku putus, wis Stali niku milih. Oh, pinter sampeyan mbade ya. Iya ngono. Wis 200 niku putus, Stali milih. Pinter sampeyan mbade. Iki calon iki gantiku lek aku mati ya iki sing penerusnya. Akhirnya terus gawe sapet masjid itu sama. Maju ndi aku nang ndi kok apa mestinya wong kadang bawa ngarir kan. Tuh masjid saya nggih Pak nggih namine ke Anur Pak nggih. Lah niki sing bangun iki Yai Nur Jabung mriko lho Bu. Oh. Orang di perangan di Lumajang yang sing Jember. Kok namine kok saya Pak masjidnya kok saya sih Pak. Sing akeh kok jenenge Anur masjidnya. Ya ana sing Nurul Salimi, ana sing Anur, ana sing. Oh, niki sing bangun niki Yai Nur Jabung Malang niku lho Bu niki. Oh, nggih ngono. Jenengan tindakan ngoten. Aku mampir kata aku sebayang ngono lho Mbak Rai mampir nek ibu anu iki kok jeding kaya penang. Ya ku ana wong lanang tuwek sih. Saya nggih Pak anu masjid Pak Bendito teng masjid mriki nggih Pak nggih. Nggih nunggu masjid Yai Nur niki ngono. Oh masyaallah sama